ingkang badhe joget nggih angsal. Yo Pak Dolek. Betul kowe betul kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu rina wengi ra bisa turu apa jalukmu cah ayu dok iya guyu. Lali wayang
Perwakilan dari konco Sinoman Kaula Muda. Iya Mas Bayu. Julukannya Mas Gedruk. Oh Mas Gedruk nggih. Jumlahnya kan versi jaran sing gedruk-gedrukan. Gedruk-gedrukan ngono. Oke. Puri Ratna. Nggih Mas Bayu. Iki tak tawarne sampean kan pas jame sampean putaran kedua. Iya apa? Iki kaya tetembangan perawan tua napa saged? Iki tayupan geler. Oke. Lah aku tuh perawan tua. Dadi ora ngerti Mas Bayu. Pamburan saking waipun Bapak Katiman mangke dipun aturaken. Oh nggih.